Mbak Herlina dan Jawa Saditya. Mbah sing di sana. Nggih. Semangat bahu Mbah Kakung sebetulnya. Terima kasih sampun matur nuwun.
petungan karo Pak Parno. Napa petungane niku? Tanggal 32 Sekarmadu wis main napa urung jarene? Tanggal 1 ta menawi. Kok 32 piye? Mboten 32 ngoten. Oh, mboten. Nggih. Heeh. Mergo Bapak Parno menapa mangke pratitisaken sampun. Nggih. Heeh, monggo. Kang Mas jaga tresnamu kaya aku jaga setunggal tembang kesayangan digarap dengan gamelan Mbak Cahayu nggih. Iki baru lho. Baru. Saking Sekarmadu. Luar biasa. Aku yo nembe pisan mireng niki ternyata yo penak. Sampai ibu-ibu sing teng wingking para sesepuh sepuh ndok ali mirsani panjenengan bayuh bocah ke ayu. Sampai tilem. Wah, mboten. Jerene kok ayu men sing nyanyi kae ngono nggih. Heeh. Mbah Kakung, Mbah Uti kang wonten wingking nggih, semangat nggih. Ali nyugokke geni sing jeru.